Dino iki jadwal syuting maneh. Semacam ya. Ki. Pokoke semacam banget deh. Moga-moga film kuwi iki kok bisa sepiran filme Butejo. Dadah. Gak sabar aku iso acting nang ngarep kamera. Jen, semacam tenan lah. Mas. Mas. Kenapa tak mengundang bapak tidur? Iki lho bapakmu kawet esok ke sibuk. Mas. Eh, apa deh?